Harap besik lah ngeladang nang teloan lek ra dibesiki ya. Telone kok ora gelem gede-gede wae ora entuk akeh. Besiki kan untuk pirang-pirang ton mending. Lah panas-panas iki. Tapi lek ora dicicili ngene iki ora rampung-rampung. Malah telone ra iso gede lek ora dibesiki. Malah kudu dibesiki ben iso modot. Kerungkep suket ya ra iso gede malah rugi lek nandur. Apa iki nawar-nawar. Jan. Malah era mau nalirang ke banyu yo an. Aduh. Yo lali rangko banyu. Kadung kok kene arep balik yo kadoan. Ton mes mangkat dhisik to ladang iki. Dangir ladang sing kono apa sing kono apa kono ya. Delok isik lah. Dak balik mangomah kono. Yo ton. Wong besik telo jabang bayi. Besik telo kok koyo ngene iki koyo nggih kalenan nganu to Tun. Kok koyo wong kalenan iki sawah lho. Lah piye lho? Besik telo iki ngene iki lho Tun. Ngene iki parak rene iki telone ben subur ndak ngene lho Tun. Besik telo kaduk ijel dong coba. Gila ngrasane kowe. Besik telo iki kemot. Lemah barang tengah pala lho aku sik. Ya engko kan dhek tak awuk-awuke. Kamu ngopo? Pak Jiko. Delok nek kok nem pesik orang biadek. Pesik telo kok mek maneh. Nek. Pesik telo kok ndemimi le kaya Lah piye lho? vaginah e. Pesik telo iki sing kene parantene dadi kowe ben trok ngene lho Ton. Mekrok ngene lho Ton. Ora kok pesik ini apa iki pesik apa iki meghe apa iki koyo iki. Wong kok Jenenge isone ngono. pesik telo iki sat ngene lho. Ora kok dilegoki tengah koyo arep gawe. Wong demi wong lanang mesti nglawan. Yo isone gur ngono. Nek kok ngono tekon maya iki. Sak. Wong tak delok nek. Ayo ora. Anu belas. Wis nanti besi rono kuwi. Sing kene parane rene. Yo sampean besi ana nyo aku tak bubuti ae. Kene kan ngarit kok malah. Wis besi sing kene parane rono aja kaya nggih sawah e. Wong meghe ora iso blas. Wong kok. Hah? Malah. Aku ngapa? Terus ngomong terus sik 2 menit tok. Gak kentoro menit. Enggak. Wong kok ora gelem ngewangi malah gur maido wae. Ngono ku ya ora ngarit padahal. Entolo tak. Wong ngene. Wong kok kaya ngono lho. Jenenge penganu kan keting resik sukete to. Suket resik, telone resik wis. Ada apa-apa diomong. Sementing lak resik lho, apa harus manut karo carane wonge lho. Lanang kok gur maido wae salah terus. Apa dipaido. Mentolo. Ben dibesik wong iki wae males aku.